dadan ing sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Kakang Badranaya, slamet ora nemu lan swiji apa. Nggih, syukur-syukur. Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar yo. Ndak tampa dipol tipus padha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya Kakang Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun secakaken lenggahipun. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nala Gareng diprayogake ya Le. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Nala Gareng Bapak bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Petro Kanrung bolong prayogakna ya nggih Pak sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Petro bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa Bagong prayogakna. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.